Muda budaya sak rombongan linangkung ingkang dipun sepuhaken ingkang boten saged kula sebat setunggalan-tunggalipun sarta kalengganipun ingkang kinurmatan. Amit punten dalem sewu kula sawetawis matur menika minangkani kesanipun ingkang menggugati Bapak Abung Ali tiyang sak Purawangsa. Namung mbok bilih mangke anggen kula matur wit pura madya lan wusana wonten gunung kaping ngatur linangkung kepara pinanggih lepat kepareng kawula nyuwun pangapunten langkung rumiyin. Nalika saderengipun Bapak Abung Ali nggadahi hajat mala kramekaken putranipun ingkang nami Nak Mas Ari Kuswanto menika nggadahi nadar benjang menapa menawi putranipun Nak Mas Ari Kuswanto menika palakrama utawi gadah garwa menika badhe ngundang jadilan nanggap jadilan. Lah kanthi menika mugi-mugi nadar ingkang kasebat ing ajeng menawa saged luar dinten menika sineksenan sagunging para rawuh sedaya linangkung para kanca-kanca jatilan satriya muda budaya. Mugi-mugi samangke Nak Mas Ari Kuswanto so Mbak Ari Rini Anggraini anggenipun braya ninggal samangke enggal ngantos benjing kakek ninen-ninen ngantos kukuting yuswa ugi saged enggal kagungan momongan kados kekudanganipun tiyang sepuh kekalih. Mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi ngeparengake nadaripun Bapak Abung Ali tiyang sak keluarga. Namung sawetawis namung mekaten anggenane kula saged matur namung temtu kemawon anggen kula matur wit purwa madya lan wusana wonten gunung kaping ngatur wonten cecer cewek ngatur linangkung kepanggih lepat estu kula nyuwun pangapunten saking kula cakapaken pertemanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkawis anggenipun luari kula aturi Bapak ingkang dipun sepuhaken saking satriya muda budaya so Bapak Abung Ali supados sineksenan sedaya para mirsani jadilan kasebat ing ajeng. Monggo Pak. Pun wiwiti. Nggih, makaten atur saking keluarga Bapak Abung Ali ugi keluarga sineksenan sagunging para pamirsa menika wonten luaran utawi inggih mbok bilih wektu kala ingkang semanten sampun kaaturaken panjenenganipun Bapak wonten sineksenan sagunging para lenggah para pamirsa ora janji ora uni wis diluari wonten ing dinten menika nggih sineksenan sagunging para pamirsa kanthi wasan umul kitab Al-Fatihah liridhoi ta'ala syafaati Rasulillah Al-Fatihah. Semoga Bismillahirrahmanirrahim luar wonten ing siang menika yuk cahyo Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in matur nuwun ngaten Bapak monggo nanti jaruni saking keluarga sampun kaluaren dinten menika sineksen sagunging para lenggah para pamirsa mugi-mugi keluarga lan ugi kula sak kanca satriya muda budaya ugi keluarga Bapak Abung Ali ugi Ibu Sumiati tansah pinengan ayom tentrem salajengipun lan kula sak kanca kinaringan lancar anggenipun tanggapan inggih lancar mangke nyuwun donga lan pangestu sagunging para lenggah. Yuk saya dilanjutke ya Bapak ingkang salajengipun saking para putri-putri satria muda budaya kami cilik saking Klebin Kali Agung Sentolo Kulon Progo. Yuk saya siap kena.
Budhaling Prawadya Bala ingkang Bala Kusma ubra busananira lir wedal darira saking culane tiyang madangi jagat tuk mungup-mungup aning sak puncaking bukit pal-pal suwirat saking soroting surya mega lan gunung kapiyarsa saranipun ler ombak ing samudra
Sore tak
ana sapi durung ngatus dadi jati yo Ela tá em
Prajurit Putri Sioko. Pitar maning bangsa yang soyang sorarang maramik nguruh bumi angin teri benih berikut sembur karena teguh dekat mana prajurit putih
Jogja mati ora liya amung sliramu dadi gampangé atiku kang tak tunggu asik kok kok saja ono disawer kok ora patek seneng iki ngopo to. Kok ora nyampe nang kene ngene jeneng. Mbok sing disawer ki ya sing iki. Ya ora apa-apa nduk kok. Aku tak kowe kok santai wae tak sawer dhewe. Siap. Mbok menawa mangko Mbak Manten Mas Manten ya nyawer penyanyine ngoten. Mbak ya jenengan ki ora mesakno kene Mas. Mas manten ki ya. Heeh. Niki pripun Pak Gatot? Otomatis nek iso nekake tenda sing megawe kaya ngene. Heeh. Ngono ki rak ya mesti akeh to, Nduk. Masa ya kene ratingane. Mantene tetep tak kon nyawer iki. Iya, tentunya. Aku rak muga-muga nyawer. Iki ki berarti aku nang kene ngancani anak karo bapak iki. Ngajak. Kowe iki kaya Mbukawati wis ben ora ya anak. Ndakne keli kok nduk sing jatel anake sing nggak nyanyi bapakne iki ora masalah. Oh iya. Serama nyeluk Mbak Selin iki Kusuma Jaya. Oh, Mas, Rasido cancel. Ya, sesarengan Mbak Selin nggih. Sesarengan juga Satria Muda Budaya. Featuring Rengganis Audio. Ini kok mboten larang kok nek menanggap mboten. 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 Cukup 1 juta. Cukup DP-nya 1 juta. Bisa diangsur 3 kali. Lekasan tengah-tengah terus terakhir niku bayaran lunas. Ane iki gandengan 3 bapak ya le nyangsur bapak siji. Ya lah, kuwi. Heeh. Tur penyanyine ya iki nek ora ngono ya sing lamu. Ada iki. Jan. Ayo ta. Ya ndak salin diturut. asirono
nyuwun putrine Pak Gatot tapi umur. Ora. Iki ramane njaluk kan Nduk. Kuwi mlane kok dadi wedok sing manis aja galak-galak ndak do wedi kabeh. Lah iki lho sak anak-anake penari sing cilik ming siji. Oh iya endi? Tok loro. Oh. Aliyane gede. Cilik, Mbak. Cacake nek pas teko kali mangan ki sing akeh dhewe kae Nduk. Pak wong telu iki wis aja nganu dadekke karo sing iki. Oh, lane sing cilik-cilik ra kebagian itu. Baik malah bahas kuwi barang wis sekarang wis ora apa-apa sing gede-gede iki malah marahi kenceng kok. Hah? Kenceng nek gede iki. Nek gede iki. Oh iya. Sing Apa? kok iki. Ya, dikasih ngono. Sesarengan. Selin, ya ndak dikasih apa wis sing anyar-anyar kene. Hah? Piye Mas? Wajib. Jos. Luar biasa ya. Nyawer, Pak. Hah? Nek ora abang biru isine dompet. Tak kenteng ndang. Kayak kenter ket kapan tak jan. Ayo njaluk teko njaluk nek endi duwite. Tunggal dene ora kaceng. Ora kaceng. Piye? Oh iya, sih. Oh iya. Abang kok. Aja ngarani abang jarine. Apa? Ya dikasih apa, Nduk? Sik, aku ak munggah. Wah, lah. Wah, ya. Sik, jane iki kek Juragane wis. Wis ngopo-opo wis wong ki anggere apa-apa disake mesti sugih. Sandangan gelem mangkat, gamelan mangkat. Oh, iya. Sugih wae. Ya Allah, amit, jan panganan tak lumpati kepiye iki? Wis, heeh mundak gedhe ana sing dilumpati ki mundak. Jen iki minangkani pamundutan rumiyin saking juragane. Juni to. Heeh, nyuwun apa aku iki kasmaran Mas. Iki mau sanjale teko keri kok sanjale. Juni iki jane ngono iki kok. Ya wis ora apa-apa dituruti. Ora apa-apa. Heeh, wong ana sawere kok, Nduk. Wis ora apa-apa dobel. Iya. Iki ming lagi pembukaan iki ya Pak Gatot. Mangke kita sih males saking Isih ono neh. Heeh. Nah iki. Alon-alon. Ya iki nek engko ki ana meneh iki jatahmu, engko sing jatahku endi? Sik. Oh, lak PHP to. Oh. Ayo nyanyi karo aku kok. Kudu nyanyi dhewe. Heeh. Ora piye. Ben Pak Gatot ki karo ambegan sik. Mas Gatot, klamit. Ayo, Cok. Wis. Memeng lho. Sugeng ae Mas Jame. Ayo, Cok. Iya. Ada Sewu Lintang Aduh Juni. bareng Satria Muda Budaya. Salini Bos, Sekojok. Aku kayak gini wae. Mbok di maju. Aku disawang bapak. Apa aku iki kasmaran ora goyang mangan apa maneh dolan Yang kok tak dolan. pengen ku ketemu dirimu seorang gadis ayu tambah nono rasa kangenku. Opo pancen ngono atiku. Ngene sih. Yen ngono Abang. rasane ati
Jan kene Pak. Yen ngono beda rasane atiku. Saben dina aku kelingan dirimu. Selala Tangis temenan rasa kangenku. Dino asmaran Akawe salitra kapan asmaran Mas Juni kaya wong edan asmaran Lungguh sindir kaya manengan Muka-muka bisa ngerti kasunatan Muka-muka bisa ngerti kasunatan Sampun nak, sampun apa malih? sepisan mawon pun saking nggih. Mangke nganu ditransfer nggih. Aduh randi ATM mau. Monggo Mas Hadat. Nggih. Luar biasa, matur nuwun bosku. Terima kasih. Nah, Iki toko tak saut kuwi sik ning sak mburi ya. Ojo, Dadi aneh copet. Gue balik takoke bojone. Oh, bojone. Mulane ngene ning mulane dari kemangkin ning kene iki. Ngetulke. Nggih, niki wau juga ada permintaan panyuwunan, ora panyuwunan iki pokoke. Napa? Pamendutan lagu Ndok Kitir Sumilir Saking Oh. sinten? saking Mas sapa iki mau? Hah? Mas sapa? Oh, Mas Jumari. Oh, sawere neng kene tak simpen kene tak ya sengko dibagi Ya. duwe. Wis pokoknya luar biasa untuk sore hari ini. Siap. Banyak sekali saweran monggo sanesipun. Niki kula tasih ngentosi saking ngene Mas Manten Mbak Manten Nggih, dereng menika ampun. nyawer penyanyine. Nggih, pokoknya wong ki sing blobo lomo nanten niku yo. Kula ki kok jujur apa anane kok Pak Gatot. Heeh, pokoknya sakso gak Arep dhewe ditanggap karo Mbak sapa Mbak Rini mau ya Ya tetep. lah, Mbak kudu Rini, Mbak nyawer. Rini iki sakso ning asa ora kuwi lho. Ah ya kok lopet. Sakso. Ben kok bengi iso nyenyak. Iso nyenyak iso tumak ninah le. Heeh, sakso ki asa ora. Yuk, dikasih sesarengan Satria Muda Budaya Uki audio sound systemnya. Rengganis audio sound system. Ya. Awakmu gedene nang kono ambruk. Ora, aman. Ini kerjaan gitu.
Pripun iki Pak Pawang? Dita Pawange. Oh, oke. Nggih, pripun? Oh nggih, tarik dulu nggih. 3 kali setunggal tarik. Iki ono apa iki? Yo. Wah. Yo. Ayo li wah. Yo, wah. Regalis audio sound system. Yo, ah, oh. Kondur. Ulang Bali Mansur mundur. Ya nduk saya siji Mas. Oh wis ditarik Mas yo. Biasa. Lagu ini kalau Aduh Romo, ibu ngapuran anakku. Yen ono salah, lan
Waduh. Wis urung Mas. Burung. Yo. Yo. Wis Mas. Wis kesel tuh. Wis. Oh, iya. Mari. Wis ambegan sih. Ya kabeh ming sak tunggal sak keluarga nduk dadi ya nggih. lemu-lemu ngene iki ya sak tunggal. Ah, ya. Wis ta apa. Yo. Nah, ya ayo. Aja keke lho, Nduk. Ya ini nek degan ki cen enak. Aku nek diplathokke degan yo gelem. Ora le ya gek. Ning ngombe aja keke ndak tambah lemu, Nduk. Heeh. Nggih, wis. Emang apa sih tane? Niki mangke tesis tunggal babak malih. Nggih. Kita kan jam piro, Mas, kira-kira? Mesake mantene neh golek teman tanggawe kepiye to. Nggih. Lagune apa, Mas? Endi? Oh, mulane ya senenge degan ulane lemu-lemu kabeh. Nggih. Nggih, monggo, pun aturke, salajengipun, monggo. Iya Mas. Lagune apa mangga, nderek. Puspito. Nolo. Sing terbaru ngene iki wis sing enom wae nek sing tuwa ngono tak. Iki khusus Mbak Manten. Oh, spesial. Oh, luar biasa. Nanti juga diharap maju ke kalangan. Iya, baik. Mbak. Kita panggilkan temantennya ya. Aku tak buka kepean sih. Apa? Nanti Mbak Lili kasuwun untuk masuk ke kalangan sih. Nggih, heeh. Menyumbangkan suara emasnya. Beliau itu Mbak iparnya Mbak Tatin Titot. Wah, waduh. Ya kudune ya diaturke kok ya niku. Nggih, kudune. Padha-padha adewe niku ya wong seni nek adewe senine jadilan kana senine wayang, senine anu ndono. Heeh. Wis warna-warna dadine ya. Kalau nek kene ming nyuwune pelayan songo, njuk galong ngono kae mingan. Nek ora ya sawere to. Oh nek kono kan lancar kene seret gitu. Mangga, Cak. Ayo dikasih. Satria muda-muda ya yuk. Caya. Satria muda-muda ya kilo. Cinta
Iya, masih satu babak lagi, Cok. Ya tadi Mbak Lili mana ya Mbak Lili? Monggo Mbak Lili kasuwun tindak wonten mriki. Alah, aja gelem Mbak aku mek jaluk ide sawer. Mbok ora seru-seru to. Kok nek ngono kuwi yo ora dikasih. Oh iya, tangkas ya. Oh Mbak Lili monggo kasuwun berkahipun kasenge tambah rame, tambah gayeng. Nggih. Anje monggo Mbak Lili. Mbak Lili iki ya wis ora ampung iki blobo. Sip, Mas Yu. Nek ro tanggane iki wis ora kon bayar kok santai. Matur suwun sedherek sedaya kemawon. Ngopo? Pacul isa. Gara-gara Wahyu. Heeh, Mbak. Leres kula wae dhewe Mas Wahyu ngoten. Aku nang kene ra bayaran. Mboten sawon jenengan kan keluarga. Nyumbang. Tuan rumah. Joget ra? Joget. Sing do mah mboten joget. Nggih sak mantene sekalian. Ayo Ari. Dene ya. Ari. Nyapa? Dene ya. Ayo Mas Juni jare arep duet karo aku kene, cepet. Ning nak duet karo aku kudu nyawer. Nggih. Ayo Mas Juni jenengan sik dueti Mbak Lili. Kuwi duet ning kudu nyawer ya. Wajib. Wajib. Apa lagune? Iki jan ndredeg aku bareng senior iki. Tuman pacul. Iki jaman semono nek dadi tambane angel. Kudu A1. A1 bener. Mas Bayu. Ngapa yu? Arep Lintang ngapa asmara mawon, Mas. Pun penak. Monggo. Apane sing kepenak kok sik to? Sing penak apane sik? Apa ya, Mbak? Oh posisi. Posisine piye, Mas? Pak nek do di arah dibales iki posisi penak. Iya, iya. Bareng Lilik Pujiwati. Barang Mas Juni. Ex Sekar Pramudya. Jaman semono. Ngarep ya. Siang Toro Ratri Mungkin manis sing ati
Senadyan ngarungi banyu samudra tresnaku ra bakal sena. Yang wis tresno ra bisa dipisahno. Ayo jangan sikat ya. Kali maju nih. Monggo Pak Di. Wae dinten iki suka-suka. Aja nganti dadi ning. Aku nak jadi tambahnya lho. Ketok aku sing ngesaki. Oke, baik. Mas Doni. Siang pantoro rati eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Sulami. Terangane piye? Matur sama suwun manili wis pun diberkahi nggih, sambut dulu. Oh, jangan kemana-mana ya, jangan kemana-mana. Oh, iyo, matur nuwun, iyo. Selanjutnya dikasih yuk. Mbak Selin oleh bonus tas kita sih sering gitu. Hah? Oh, Mbak Lili, tasnya Mbak. Niki nyelo. Alhamdulillah oleh bonus. Lurik ulane kowe
Mas Manten, Mbak Manten monggo. Kasuwun mlebet wonten arena. Badhe katur salam saking para putri muni. Saking Satria Muda Udayi monggo. Mas Mbak Manten monggo. Yo Mas, yo sering dibahas ayo. Tarik tas ayo. Yo, ayo sus. Oh. Salah gak. Tagihan angkat-angkat, ayo, ayo, ayo. Yo. Ayo, Bayu ning ya ayo. Terus. Pawange rawani ngangkat ya, lontong ira. Lontong rawani ngangkat. Pawange. Sabar. Abote wong nandang tresno tak belani nganti terbagi.
Sagunging para sedherek budaya Bapak Putri sampun marak sowan wonten ngarsa nika sami para lenggih para pamirsa sesarengan satria muda budaya kang bijil saking Kleben Kaliadung Sentulu Kulon Progo Ngayu Jakarta. Sesarengan makarya kalian audio sound systemnya Rengganis audio sound system Purwasenang, terima kasih. Nah, wis salajengipun menika bapak ingkang ya. Babak ingkang terakhir penontonnya masih luar biasa. Terima kasih para penontonku. Tanpa ada semuanya kami bukan apa-apa. Satria Muda Budaya tetap